Warna daripun Mas Rustamaji disukseni kaki danyang Nyai Danyang kang lenggah wonten Rangga Mulya wis ora jalma kang ngutangke nggih Mas Yuda. Nggih wis ngadhep wayang wis clear. Muga-muga bar wayangan rezekine iso lancar, iso berkah barokah. Amin. Saya sukses, saya sukses, saya sukses. Wah, melesat pokoke niki mengke. Nggih. Mas Rus request napa Mbak Caca nembang napa? Mbak Caca, Mbak Rus. Nggih. Dek wonten pamundutan saking tim masak nggih kalih dulur-dulur. Niku wau napa, Mbah? Muga-muga iso nabuhi to, Caca. Apa mau jenenge? Gubuk Asmara. Wah, alah kok aman, aman. Aman. Wis. Berhubung ponakane iki ora mudeng nek nyanyi nganggo gamelan ngene iki. Nggih. Ya wis tak pasrahna ya, Mbah ya. Nggih mboten nggih saged sami mawon nggih gamelan. Suarane dhuwur lho mungkin lho. Mboten niki nadane cendhek. Didamel cendhek niki. Ngoten saged. Saged. Nggih. Jan aku mau saka ngisor kono lho, Mas. Priben, Mbak. Ngingetin dur panggung terpukau karo satu orang. Sinten? Dinget kok ngisor kok raine jemotos ngono lho. Sing nang pundi to, Mbak? Lah niki lho. Kowe iki lho, Mbak. Janjane jenengan niku tiyang pundi to? Kula tiang sae. Ayolah. Nek dingetno ning kondur panggung ya biasa wae. Tapi nek pas kita di bawah panggung, raine jan jemotos tenan kok. Kok sampean jotos wong niku. Gregeten ngono lho. Niku kan menungso rai samsak. Raya Mbak. Ben semangat dikek isih. Alah, senengen. Matur suwun, Mbak. Lah iki, engko yo iri nek iki ora. Kowe kok abang? Matur nuwun Mbak Lintang. Alah niki mengke dikai karbit gabang. Wah. Nggih. Napa niki sias gubuk asma? Nggih, tapi nggih jenengan niku nggih warai kalih jenengane wani. Siap. Oke, siap. Cak Hidom. Boten, Mbak. Menika ndek. Niki digawe ndek. Pokoke ajeng tanggapan mriki dilaras supaya ndek. Nggih mun kula gedhe danang niki. Diketok sikile ben ndek. Niki sing sakjane sing nyanyi kangge gamelan iki adike kula. Kebetulan keluarga besar niku nggih seniman. Oh nggih. Adike kula riyen niku nderek ketoprak Rangga Budaya. Wah, riyen niku nggih. Oh, dadi Mbak. Nggih. Lah belakang rumah niki griyane Ririn Mungye yang punya Arabella. Lho, Mbak Ririn Mungye. Lah. Nggih. Mriku lho daleme. Yang punya jadi keluarga seniman. Hebat. Kursilah. Sing dingin. Kok tekan kursi. Kuwi tayub, Ding. Alah, wapal dene tayub. Marayo. Wis kono Gendi-gendinge sering metu ning wayang. Nggih, marayo tayub kok. Ngagem bawa napa langsung, Mbak Caca? Langsung mawon. Oke. Bukan saya Mas Rangga. Mas Rustamaji mengke joget Mas kalih Mas Mandel. Tenang mawon. Oh, Mas Rustamaji nggih mbakone dipres dicetak kaya ndase mondol niku dadi bal-balane kaya ngoten niku. Ha, apik niku. Iki mau ya kebetulan kok gelem naik panggung, biasanya itu introvert orangnya. Buron jelas buron Mas. Belala kok gelem karena uni nggih. Uni nggih Mbak Lintang harus naik mau naik. Nggih petuk karo duduk mbako niku. Yo. Gubuk Asmara karya Mas Jidul Sumarji. Yo. Oke. Sebule yo enak ya Mas. Dan saya meriah nganu, wiwit sing kene Mbak Yosi nganti Melani joget ning ngarep kene men kaya ketoprak Rangga Budaya. Oke, wayah taman. Jas iki ya. Ya kene Mbak Yosi. Ben rame nggih. Ben rame. Mbak Melani. Ayo Nduk, maju mengarep Nduk. Iki pacare Mas Mondol iki. Goyang kobra Nduk. Dol, pacarmu lho. Kene lho. Mengisar. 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 Kene Nduk, tak goleke saweran Nduk. Nah. Iya, Mbok. Anggota ketoprak anu bancine siji. Iya, Mbok. Iya. Catetan. Sik pemanasan siji-siji ya, Mbak. Mbak. Melani. Wih, matur nuwun. Mbak. Oke, Mbak Yosi. Mbak Ila Dada. Ida Lala. Mau lah. Suwun. Atur suwun. Malih nggih, niki nggih. Nggih. Apa? Oh, entuk nggih, kok. kancane wak lah iri iki mang ya. Lah piye to, Mbak? Sing ngono kok ora mok sawer to, Mbak? Mbak Dopran,
Jogete wis kaya mban to. Gua tenan ya. Engko bar iki ngene lho Lil. Oh. Oh ngene-ngene, oh ya ngene-ngene. Iki sampean kok ngalang-ngali ketoprak lho. Wapal lho kowe. Hobiku nonton ketoprak. Ngoten. Kowe anggere ono bakti kuncara, anggere lakone Purnomo gantung karo Legawa siksa. Nganti setengah siji tak anteni mbane ngene karo ngene-ngene. Lila wapal. Oh, cita-citane dadi mban ben. Oh, cita-citane dadi mban. Cita-citane pengen dadi mbane BK ben. Ayo. Bekti kuncara. Nggih, sakniki dadi mbane kabeh. Kuncara bekti. Kira-kira siap ora Mbak Yu? Siap Iya, dong. iki gayane sing apik piye? Oh, sing ngono. Walah sing tenanan lho ya. Matur nuwun ya, Mbak. Nuwun. Wah. Nah, Iki nek ketoprak mbane kaya ngene boleh. Nggih, lah sip. Kurang akeh niki wau. Wayahe 20. Kokean. nggih, matur sembah suwun Nggih, sami-sami, Mbak Caca. Ya, mugi ya. Napa Pak? Grupe jenengan iki namine napa? Cakraningrat. Cakraningrat. Semoga kedepannya tambah sukses. Amin. Nek masalah didongakno job lancar ki ketoke wis ora perlu. Nggih perlu didongak. Ora perlu Pak, soalnya amin anggap jenengan iku kudu inden sik setahun. Alhamdulillah. Tianggen kula anak sing Dulu itu rencananya itu adik saya pas menikah, badhe ngrawake dalang kondange Rembang. Niki jobe full. Wah, Mboten saged ngantos sakniki ya nggih. Tapi alhamdulillah mugi diparingi sehat, panjang umur. Jangan lupa subscribe channelnya Mbak Caca nomor. Oh iya, Warung Desa. Warung Desa. Iya. Facebooknya boleh Caca Arfil, Caca Purwanti, Warung Desa. Nggih, Warung Desa. Aku yang main film nih gue channel Mbak Caca. Kemarin kita juga syuting bareng. Besok sama Cak Yuda juga ya. Oh, monggo. Saya. Kowe rasa we. Aja milak. Tapi sambatan lho ya. Oke. Engko nek masalah bensin kok takok juragan. Malah gampang. Nek pas sambatan ngono aku jaken. Jenengan nggih purun. Purun. Kira-kira iki pantese diwenehi peran nopo niki? Jarang. Hah? Jarang. Kok jarang? Tumpah-tumpahan Ya pintu. aja jaran nek sesuai karo ndas-ndasane ya tuyul lah. Ngono ya. Ya aja tuyul to. Lah napa? Mbok kirik ngono. Kok nesu mesti. Matur suwun sanget nggih. Mohon maaf jika ada kekurangan dalam suguhan. Kami sekeluarga mengucapkan mohon maaf yang sebesar-besarnya dan minta doanya buat adik saya. Semoga usahanya makin lancar, panjang umur, sehat, keluarganya bahagia, sakinah mawaddah warahmah, dan putrinya semoga jadi bocah sing bejo dunia akhirat. Amin. Tanya satu Mbak. Adik wis wayangan. Kanthi teng dalem jenengan wayangan kapan? Lah jenengan perlu inden. Adike wayangan Mbak Yune ora wayang. Iya neng yo regone ndak yo bisik-bisik apa. Bangetan sampean dinyang ora iso kok. Wis gampang. Nggih, gampang ngoten niku nggih. Nggih. Nek nanggap jenengan nggih kedah enten Pak Yudo napa mboten? Cak Yudo tok mondol mboten usah. Oh, mboten usah nggih. Ya udan deres. Ora apa-apa ning gedung kok, ning gedung. Mbak Caca duwe gedung MBG. MBG kok. Oh, ora ngejak aku ya rugi. Sing rugi sapa? Sing rugi ya aku. Kancane bayaran aku ora. Nggih matur nuwun, Mbak. Nggih, matur sembah suwun nggih. Sukses selalu. Siap nggih, matur nuwun. Nggih, Pak. Mas Rustamaji nggih, Mbak Cat Lintang nggih. Mbak Lintang sampean anu pas kok. Blunus ya sampean niki lho. Keri tak temen. Mas Rus garwane keri Mas Rus. Garwane mungkin alah. Alah. Lho, Mbak Cacar dirembeti tekek. Iya, jangan rambutnya kena rondap. Disemer. Nyak. Tanya, jaluk nah, sawerane jaluk mleh. Mboten. Lah, ngene kok iso. Rasah. Niku po yo ngentekno. Rambutnya Rayu sih. Mbak Caca. Nah, kamu tahu nggak apa artinya cinta? Cinta manis. terus Manis itu madu. Madu itu dari tawon. Tawon itu entuk. Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entuk? Wah, ngene lah apik berarti ngrayumu apik. Sing rayu kene apa sing itu? Nah, pisan kas. Liyane. Duwe apalan liya apa ora? Ndang. Mbak Caca. Bapakmu dukun ya? Kok tahu?
karena aku malah disantet. Lho kowe kok kurang ajar kene tak tanggep bapakku mbarani dukun lho. Oh, syukur. Lah berarti apik wi berarti. Dang nah, duwe apalan ora? Mbak Caca. Somben mok tukokne mobil apa ngono ki lho. Rayuanku wis entek. Ya liyane kan jaket to. Lah sing rayu kene sing entuk kono terus kok. Engko dibagi loro. Ya biasa tau sing rayu kancane sing entuk kancane biasa lho. Biasa ngono kuwi. Biasa. Biasa. Dang, Mbak Caca. Andekan kamu bunga, aku yang jadi tawonnya. terus Pagi aku entup, siang aku entup, malam aku entup. ngentup terus senengane ngentup terus liyane lho liyane. Mbah rayunan mbah. Kok terus pasrah. Udah sing rayu kene sing entuk kono. Lah ngono Dang, mending ngono. Mbak Caca cuantik sekali. Duitnya wis entek kok. Mbok dirayu cantik kaya ngopo ya tetep entek. Entek kok. Jenenge lumayan. pengen duit iki yo aku duwe soal nanti bisa Cak Yudo yang menjawab bisa Cak Mondol yang Oh jawab. iya. 100 ora kalah aku karo Mbak Caca. Oh. Cak Yudo regu A, Ya. Cak Mondol regu B. Nanti kalau bisa jawab langsung angkat tangan sambil bilang saya. Oke? Oke. Ini pertanyaan hadiahnya 100.000. Siapakah penghuni neraka jahanam yang pertama? Saya. Nyah. Apa tadi saya? Kok Siapakah penghuni neraka jahanam yang pertama? saya? Nyah wis gusangu ning neraka, Gitu. Tuh. Lah piye to? Wong jawab agak urung jawab lah aku. Oh, jaluk dibaleni. Jaluk dibaleni, Pak. Urung jawab lho. Agak Siapakah penghuni neraka jahanam yang pertama? saya. Lah ya kowe tau ngaku dhewe Kowe wis ngaku lho. Pertanyaan iku bener, betul. Kuwi bener, kowe wis bener. Kowe kebak dosa. Urung jawab apa kowe iki wis bener. Bener. Neraka ora apa-apa lah 100. Wong kok iso rumangsaku kowe. Nggo tuku rokok. Neraka ya lah. Lah cambari kok kowe. Aku ndek mau dibedheki bojoku ngono. Siapa penghuni neraka pertama? Jawab ngacung sik aku. Saya ngono terus dikai duit bojoku. Iya, Pak. Oh, golek walesan. Cuma duit ke bojoku tak kene kowe. Dadi rokone kok aku tak pindahke ning kowe. Balese ning kancane. Ora masalah. Ora masalah. Coba Mbak Yosi Dian Pratiwi Mbak Yosi, harus Mbak menangis Yosi. sepanjang hari. Panas melaku. Orang gowo payung sandale diseret lama angin bentuk Surabaya geger sineng Madiun Madiun Jakarta Janjupun tetep merdeka. Dalu Mbak Yosi. Lajeng dalu bujang ing Bali Mbak Sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tas tenan. Iki ngeling-eling jenenge putrane Mas Rustamaji iki tak foto terus tak zoom. Anu Wowo jenenge. Mergo kae kartune mung cilik kejukan jodoh. Oh kan lho, kita. cukup. Ketok apa ora jane? Ora ketok nek nek samene ya ora ketok. Sik ndelok. Ketok kowe. Apa jajal ndang? Apa jenenge? Ya belas iku ah gak ketok. Mono tak foto terus tak zoom. Rumusnya Mbak Eni. Foto zoom. Mbak Nayunda Dewi Fitriatul Husna. Fitra. Kandane ra ketok. Walah moto tuwek. Untuk relasi tembakau yang malam hari ini hadir. Betul. Pak Wongiri, Pak terusan Wongiri. Mas Rekso saka Ngayogyakarta. Walah. Mas Rekso putune Mbadi Sugito. Wow. Dalang kondang. Walah, putrane Mas Hebat, Rono hebat, yo hebat. yo dodolan baku. Terusan Mas Sendo. Pak Sendo. Mas Sendor dagelan.
Sendo. Ora gawe Oh, S. kurang Mas Sendo Seren. Sendo. Kira sendor. Niki request lagu terbanyak Dino. Oh iya. Digarap sing apik aja nganti kalah karo Oke. munggle-munggle. Nyumbang-glembang. Gamelan lho Pak iki, Pak. Gamelan yo iso no. Gamelan digarap Kan orkes. kedae musik. Dino. Lho, Musik kok Napa yo. saged? ampuhe Mbah dhewe nyiptake gamelan. Nggih, nggih. Kuwi yang terbuat dari bahan perunggu ana Tembaga. wujude pencon wilah. Nggih. Kuwi iso dienggo tabuhan apa becik dangdut, rock, roncong dan sebagainya. Mas yo mung gamelan. Gamelan. Wah, pancen yo tolok ukur. Tolong ukur apa? batang cakrane Cakra. Lagunya Dino. Iki mono panjak kelas C, kurung sing kelas A. Walah lah, Niki- apike kaya ngeten iki. Kaya ngene iki kelas C. C. Sing A kaya apa? wah sing ae wis iso ngedol gamelan bareng Gak usaha, Mas jenenge wae usaha kok. Iya. Ayah sembuh. Coba Dino di MC ini Mas Yudo. Jawa napa Indonesia? Jawa. Mengke sing Indonesia cak mondol. Oke, oke. Model. Nuwun sagung para tamu kakung sumawana putri ingkang winengkuing suka basuking kelenggan dalu mangke kepareng sinarengan kalian cakra ningrat tolok ukur. nek dawa nek bahasa Indonesia yo angel Yo engko kowe Lengko kowe dhewe. Goblok ora umum. Kah. Sing kon dasak ning Indonesia sapa iki basa Jawa dhewe. Lumantar cokraning rating kelenggan dalu punika badhe panglipur dumateng sedaya para tamu undangan ingkang kepareng rawuh inggih lumantar swantenipun Mbak Yosi Dian Pratiwi sepanjang hari mewangi harapan Indonesia menika badhe ngaturaken lelagon kanthi lagu Dino. Dino Wilujeng Hampir Sani. Mondol. Kowe Ya, Mas Mondol. Kayak ukara dhewe aja sampai padha karo Mantek padha suarane sing gedhe. Ya MC dangdut ngono kae lho Mas. Dadi sing semangat membara. oh iya Aja ngantek ngisin-ngisini rombongan iki cakrane klat tolok ukur. Ukur melok Pak Igit to. Ah iya. Kata-katanya kudu bener. Jelas. Jelas artikulasi harus jelas. Jenenge nyarne kok. Oh iya iya. Nggo nek apik arep dijak munggle karo Mbak Caca grup orkese. Ya. Syuting warung desa, kowe aku Pak Sigit komplit. Ketut aku. Ndek iki wis karo kadang-kadang banci wis syuting. Nah, Aja ngantek kata-katamu salah, mau sing nyuwun lagu kan para pamirsa. Khususnya relasi tuan rumah. tembakau Gitu. Mas Rustamaji. relasi tembakau. telek. Lho kok Lek aku ngomong kapan? Angger ngomong saut kene, Iya, saut kene, saut kono. Ngomong. Mongo. Selamat malam. Malam Oh, iya ta. Oh, selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Pak ngadirin sekalian. para hadirin. Lah iya para hadirin mesti enek sing jenenge Pak ngadirin. Yo ora mesti. Selamat malam para hadirin yang berbahaya, Bahagia. Bahagia. yang berbahagia. Malam hari ini sebuah lagu Dino akan dibawa. Yosi. Kurang gede. Kurang gede. MC dangdut tak contohnya ngene lho. Ya. Tetep biasanya nganggo yo, ngono. Yo di suarane. Masih bareng bersama Munggle. Ah, terokne. Siapa dia? Ngono. Yo. Kurang gede. Yo. Gede nah. Kurang. Sing semangat ta urung lho, urung. Gede. Alah. Ora iso wong gurukane beda. Yo, masih bareng Ora kok bersama. perkara gorokan olah vokal lho sing penting kok gorokan. Aku lho sing suarane cilik dadi Yo. enak. Teknik bersuara. Teknike goblok. Yo, masih bersama. Yo, Papala. Lah, cakra ning rak barang. Yo, Jakaningrat, Mbak Yosi Dian Pertiwi. Yo, denak ca dados.